Nggih. Nuwun sewu Mbak Bika. Asli pundi? Asli Cilacap. Weh, kok beda kali kula nggih. Kula asli dilarike kali mbok kula dadi. Lek ditakoni alamate ngendi lah Cilacap. Asli pundi saking mbok kula sing lairke. Ngoten nggih Mbak Bika? Plesetane ngoten. Rodok diplesat-plesatke kersane mboten sakit. Lambe mora. Saking Cilacape pundi? Cilacape Maos, Karang Kemiri. Oh, alah Kemiri kali Indomaret. Sanes. Oh. Masa kono renek Indomaret ya. Nun sewu Mbak Bika. Sampean jauh dari Cilacap ke sini ke tempatnya Pak Lurah sama Bu Dewan. Pernah apa karo sing di omah? Saudara. Saudara. Iya, saudara benar, tapi ponaan. Nggih, ponaan. Bapake sampean karo keluarga kene isih dulur. Nggih. Oh. Ngoten. Dadi sampean mriki niku wau anu nggih, jagong kali rewang nggih, Mbak Bika nggih. Nggih, leres. Pun rabi napa dereng? Dereng tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Sekolahnya wonten pundi? Wonten SMA Setunggal Maos. Oh, tasih SMA. Nggih, tasih. Wah. Kelas pinten Mbak Bika? Kelas pinten? Kelas kali. Kelas kali. Nggih. Oh, iya. Napa nuwun sewu Mbak Bika? Teng mriko napa pun kulino nyinden kados ibu-ibu mbak-mbak ngeten iki? Nggih, sampun. Loh. Berarti wis kulino nyinden ngeten iki, masak ngeten iki. Nggih. Sing deloni dalang sinten? Dalang Uli Nuha. Wah, lah iki. Oh, lah sindene Mas Kulini Pino. Uli Nuha. Aku tahu mayang neng daerah Cilacap Mbak Bika. Neng kae ngendi kae? Kecamatan ngendi so? Kecamatan ngendi kae? Adipala, ya. Adipala jauh enggak karo mamu? Adipala, Kecamatan Adipala. Mboten jauh banget. Pirang menit? Nek Banten nggih enten 5 menit. 5 menit nggih. Oh, 5 menit nggih. 5 menit. Kula nate pentas wonten mriku ketemu kali dalange sampean Mas Uli Nuha. Cek nom ganteng Ustad iso ndalang nggih to? Nggih. Saniki jenengan ajeng nembang napa? Mbak Bika. Niki enten panjalukan niku Sendang Biru. Sampeyan iso basa ngapak? Ya bisa lah. Bisa, ngapak bisa. Ya bisa, iki bisa. Keprimen kabare? Alhamdulillah baik. Oh, baik. Iya. Oh, ngapak-ngapak ya. Suwe-suwe iso meletek dewek. Ayo. Sampeyan mengucapkan selamat untuk temanten berdua dengan bahasa ngapak, Mbak Bika. Pengen ngerti aku ngapake kaya ngopo. Niku nggih. Ya selamat Mbak Wida. Oh ya. Mbak Wida karo Mas Misbahul Munir. Sopo? Misbahul Munir. Oh. Yo. Mas sinten niku? Mas Munir. Mas Munir kali Mbak Wida, semoga menjadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya. Semoga duwe anak sing soleh-soleha. Amin. Ya wis kaya kowe bae. Wis kaya kowe? Iya. Wah, iya. Iya. Kono lek ngarani anu ngono kates ngono apa? Nun? Lek ngarani kates apa? Kates. Pepaya. Iya, kates iki gandul nek cara kono. Nggih, bener ya? Oh, kates gandul nangka iki nangka, ya. Kates cece nang kono ya gandul nang kathok, ya. Tak dereke dhewe kok, Nduk. Engko anu nek Bali neng Cilacap salam nganggo Mas Uli Nuha ya. Nggih. Tak kira dalangmu wis kenal karo aku wis tau ketemu ra ketang. Sak gebiaran. Ya coba nembang apa? Mbak Kayune. Napa? Nembang apa? Enten panjalukan niku Selendang Biru. Oke, siap. Selendang Biru dangdut nggih. Sanes. Napa